Slendro, Pak. Monggo. Paingan ngono ya kena. Niku pelok. Niku pelok ta. Oh iya. Nah. Mane ora banyu mangen. Oh, ganti. Oh, iya. Angin. Ora iki ya. Kowe bar. Weo ya. Weo iki. Ya sakarepmu. Pelok mawon, Pak. Pelok mawon bawanipun. Iki ra mesake sing gender. Sarunge lak suwek tenan Nek iki. sarunge bodho. Kowe mikir-mikir ini Pak sing. Pelok Mas Gendro ya. Pelok wae. Mangga. Pasar Sungging. Ais. Menengo reng iki baku iki. Oper Gusti Ben fokus ngen bawa sik, Cak. kagungan panyawat Arep sugih sok apa? panyawat nulangku Wah, jan. Senadyan to Piyayi Solo ning dijajal cara Bandung utawa Jawa Baratan suarane ya kena dirasake ya, Gong. Hentek. Halo. Gusti Duit kok gilik tak geret kok malah senep. Sarepit mundut lantaran hoyong pisan bareng Ku ilang. Datku ilang. Ngenes men. Terus ke. Mun kitu mah. Sik nemu iki ya. Gusti teh ngaraos. Sereng. Bareng ya. Bareng. Bang. Engko sing hina aku. Iya. Mangga. Hebat. Wah, Rinto nek yaene isih melek Rinto. Coba kok bar gara-gara ngantuk mentah ya. Wong arep turu ki yen arep turu ki biasane angop. Iya ta? Angop sih lagi turu. Yen rinto ora angop. Piye? Kukur-kukur. Anake Mbak Uti iki lho. Awas, slendro Pak C. Oke, dados. Oke, ya.
Siap sik, aja kesusu. Kata. Selandang pengen esuk ndang ngedung. Wo. Jaga. Jaga. Santai wae engko ora ketinggalan elep. Ya. Mangga. Pak, kula ditumpak kelep lho, Pak. Ngeres ya. Ya. Ayo Sulis. Mpun ngoten ta. Ono. Nge ono. Gur sak cerit ngono. Bajing luncap. Bajing luncap. Ke istana. Aduh iya. Abdi lebab narosan teti hanggalna bajing loncat bajing loncat Banter.
kasih sekali. Padha-padha. Matur nuwun Kang Gareng. Nggih. Awake dhewe netepi wajib lan sadurunge awake dhewe sowan ngersaning Ndara Werkudara. Nggih. Ora liwat sugeng ambawarsa kagem njenengan Bapak Bambang Suwanda. Nggih. Tan kantun jenenganipun pepunden kula Bapa Ngadina. Ngatur kepanuwun ingkang tanpa upama wis nimbali marang awake dhewe ana kene diwenehi kesempatan supaya gladhen ning Cipondo kene ya Reng. Nggih wonten lebat kladukipun atur nyuwun pangapunten Nggih. kula sakonco. Gong Suwandara ngagem cara panaragonan, Gong. Lek ora kuwi kok ya. Srepek panaraga ki eneng. Oh iya, ayo jajal ya. Samara pamoring sukma sinukma winah yawing asepi pambukaning warana tralen saking layap linyeping aluyuping ora pangling iki kaya si Abimanyu padha becik Abimanyu Werkudara niring sambi kala sowan kula pangabekti kula mugi kunjuk Padukawa Yaya Abimanyu mumpung ana kalodhangan kang prayoga pun Kakang bakal ngaturake panuwun marang Si Adi king menapa kados mekaten Kakang Mas mestine Si Adi kelingan nalika ngupadi patasa kembaran kanggo sarana dhawuhing Yayi Abimanyu biyen pun Kakang ketemu kelawan Yayi Pergiwa kawiwitan saka tembuk ing Panyawang banjur wiwit tetepungan satemah padha ndeder wining katresnan lakuning mangsa kala jebul dina samengko
pun Kakang bakal kasembadan ngarep marang Yayi Pergiwa. Yayi Abimanyu bangeting panuwunku dene Siadi dadi jalaran pun Kakang bakal palakrama kelawan Yayi Pergiwa. Menika kodratipun Gusti Kakang Mas. Malah kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pamidene paduka sembada mujudipun mapasa kembaran minangka srana anggen kula dawuh punika lara semanten. Abimanyu. Areh ning wis asat riwe muaring napasmu. Diagi matur sowanmu iki sapa karepmu dhewe apa diutus dening Jlamprong bapakmu. Waduh wo. Amrat anggen kula menika badhe matur kok wo. Ora perlu nganggo ewuh lawan pekewuh tinggal matur nggih anakku wong bagus Abimanyu. Abimanyu. Gagap atur muntadake cubriyaning atiku kowe bocah lanang aja kaya ngono pakartimu mingka matur. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kinincang alis risang maweh gandreng. Sabarang kadulur kirmo yakmayik ing kula namung pundi dawuhipun Kanjeng Rama Janaka dene dawuhipun mekaten kok Kulub Abimanyu sira sawana marang makmu Werkudara aturna lamun ingsun nedya murungake nggone bebesanan Nini Pergiwa bakal tak dhawuhake kelawan Atmajendra Ngastina kakresmana Mandra Kumara. Mekaten kala wau dawuhipun woreh ning sampun cekap sowan kula keparang kula nyuwun pamit wo. Kyai kados pundi Kyai? Kagyatri sangga pirang renangku kinempet kempet sangretnaning bawana iki tukang malang ati ing sampun Kyai kula aturi nyirep radaning kanepson paduka Kyai Gatot kowe bocah kurang prihatin mung gedheke nggonmu micek karo gaglak wae. Ora ana pocapane anak Werkudara wurung nggone dhaup. Aku isin mentah kaya ngopo lok ing wong akeh. Wis Kakang aja nesusik sambubarang kena dipitung sing kanthi apik. Yen nyata-nyata kuwi anak Werkudara. Mestine ora kaya mengkene lawakunmu. Sepet aku nyawang dapurmu ora minggat lak jangkah motar kowe. Walah, letut, kowe aja lunga ya. Tansah marep pamoring sukma sinukma winah yawing ngasepi sinimpen talenging kalabu pambukaning warana ing jagat dewa Bathara ora ngira yen po bakal pupus pangarep-arepku Yayi Pergiwa
jebul katresnanku lan katresnaning Siadi ora bisa nyawiji wong ayu. Lali datan bisa lali pergiwo aku tresna kelawan sliramu wong ayu lawasaya katon umpamakna wit-witan kang gedhe tinutuwan datan bisa semi marajak saya sami tresnaku ngrambuyung balung pakel doh mbok gunung tejo bengkok ngirnom bare son lumong ngarep dinyokat yang dadi laeng wong sabumi rejo sokang pinjo warna suntemada ing kana ta wau umurku mepira tyasira dyan Gatotkaca Hanggarjita lamun tan kasembadan sumanding lawan Sang Dewi Pergiwa gawang-gawang katoning netra amung Endang Pergiwa kumliyanging ronaking tinarka lilinging netra Endang Pergiwa regemeng mendung ning antariksa tinarka wayangane Endang Pergiwa mlarak sempal katiuping angin tinarka astane Endang Pergiwa kang kumlawe ngawe-awe paksi sesandran ing tawang rame ocahe tinarka grabyak suwarane Endang Pergiwa tumungko ing akasa tumungkul ing pertiwi kang katon namung citraning Endang Pergiwa sewu rasa sewu lara dadya sajuga mangkono rasane wong nandhang barang ta kocap persasat atas tetalining jejantung pantok pepuntoning tekad kedadak tuwuh rasa nedya alampus diri yen jejeg pertiwi ndedel ngayuh wiyati